Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat kami ucapkan kepada Bapak Kapal Sekedung Adem juga bersama jajarannya. Yang terhormat kami ucapkan kepada Bapak Kepala Desa setempat juga bersama perangkat hadirin. Selamat malam kami aturkan kepada Bapak Kasun juga bersama Bapak Panitia Penyelenggara Sedekah Bumi. Permenatan pada malam hari ini sengaja warga Secak Kedung mendengar Bojonegoro dalam acara Tasyakuran Sedekah Bumi sengaja mendengarkan Langtayub New Marga Alaras yang mana langsung di bawah pimpinan Bapak Ratno dengan koordinator Cah Bagus Hadi Susilo dengan alamat di Desa Banjargodang, Kecamatan Belulu, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur, Indonesia. Hadirin juga masih didukung sepenuhnya Super Jeduknya Lamongan Selatan, Heri Wijaya, Presiden Layub Sound System yang berlabatan di Desa Sayun Jejel, Kecamatan Gimbang, Lamongan, Jawa Timur, yang dioperator Mas Heri dengan kawan-kawan. Para penonton juga malam hari ini diliput langsung Salma Multimedia kerja bareng Studio R Live Streaming. Para penonton pemirsa yang berbahagia, sebelum Langtayub kami lanjutkan, Anda akan diberi bersama tari Remo Simbol Jawa Timur yang dari Seniwati New Marga Alaras. Hadirin juga Anda bisa mendengarkan alunan Kor Mares Kejayaan New Marga Alaras. Akhirnya saya bertugas ngaturakan selamat menonton, semoga Anda terhibur bersama New Marga Alaras. Yuk. New Marga Alaras asli Jawa Timur, saking kutha Lamongan, Banjargodang panggenane sedaya prakanca sayung saengga kabdi tansah angluring budaya bangsa kita more lestaria son atur tulodo atur pasugatan pramiarsa kang minulya. New Marga Alaras asli Jawa Timur, saking kutha Lamongan, Banjargodang panggenane sedaya prakanca saya saengga kabdi tansah angluring budaya bangsa kita more lestaria son atur tulodo atur pasugatan pramiarsa kang minulya. Siap.
samya midhangetna pasugatan kula seni langan tayub nyumarga laras ingkang nama mugi saged anremuga ing sanusantara lamongan kang kalangga panggenan kawula jaya-jaya wijayanti merdeka tetep merdeka kalis ing ana beda pinake kanthi yuwana pambagya mring para pamiyarsa kawula aturi lekakang prayoga samya midhangetna pasugatan kula seni alangan tayub nyumarga larat ingkang nama mugi saged anremuga ing sanusantara pamongan kang kalaka panggenan kawula jaya-jaya wijayanti merdeka tetep merdeka kalis ing beda pinangke kanthi yuwana Kakomi wa putri senilangan tayub nyumarga laras atur sekar rinonce kongso kabudayan Jawi wetan kita kang kenalan son pambagya pamo jiraharjo kang tumuju sadaya miyarsa oka sane atur kaliso ing sabikala Hadirin para penonton juga pemirsa yang berbahagia, itulah tadi alunan Kermares yang sudah lenyap dari pendengaran Anda. Para penonton, sebelum tari rimo khususkan untuk Anda, kami bukan kepada warga Secang, Kedung-Adem dan sekitarnya. Bila Anda ingin mendatangkan New Marga Laras, Anda bisa berhubungan langsung dengan pimpinan kami, yaitu Bapak Ratno, dengan alamat di Desa Banjar Gudang, Kecamatan Bululuk, Kabupaten Lamongan. Juga tak lupa kami aturkan selamat malam buat Mas Omek yang ada di Malaysia. Penonton, pemirsa yang berbahagia, yuk kita tonton, inilah tari Remo Simbol Jawa Timur. Selamat menonton, semoga Anda terhibur dengan New Marga Laras. Terima kasih.
kesenian langan tahayu tari asmo mijen saking rombongan marga
dumateng para tamu undangan. Nggih para kawula muda ing mriki mboten wonten jaebong tari remo nggih. Wontene monggo ingkang badhe nyawer lewat campur sari lagu dangdut nggih. Saran kalian tari remo. Yu Margo Laras hanya 2 genting. Monggo karena tamunya banyak sekali. Monggo. Wis dadian nganti nganti kapan sayang mung tansah tak anteni aku wis kepencut tresno ya wong sliramu sing katonono moto yen tangi ora bisa turu bayanganmu sayang wis mlebu pikiranku kok koyo ngene rasane mung tansah kangen pengin weruh dheweke apa bisa aku nyadeng sliramu duh bagus kang dadi papucanku ser tulung ono rasa kangen ning atiku dadi tombo manis kang Sawer, sawer. Ya. si arisane ayo Sawer, gimana? sawer. Ayo bos, mana sawernya bos? Mana bos? Ayo bos. Oke. Mumpung kepeduk bos. Lanjut. Lanjut. Kangen iki bisa mari yen sliramu wis purun nambani Yo, sedap gedung ada menjadi kang goro. tak suwani manangi dadi yo tombo kangene ati iki Ditarik kembali. Ser Yo bos, sawernya bos. Ini Margo Terima Laras kasih. Monggo Terima yang mau kasih, nyawer bos. ya lewat hanya dangdut campur sari. Monggo ibu-ibu boleh badhe nyawer. Monggo mbak-mbaknya, mas-mase sing penting share. wis dadi antepe ngati nganti Yo, ibunya juga boleh, monggo. Mbak Bu. Pak No, Cak No juga boleh, Cak No. wis kepecut Yo, Cak No juga boleh. ngomong sliramu Pak Tun juga boleh. yen pengira bisa turu bayanganmu sayang Ya. wis mlebu pikiranku kok koyo ngene rasane aku iki kangen ngono lho pengen weruh dheweke apa bisa aku nyanding sliramu duh bagus kang dadi papucanku tulung ono rasa kangen atiku dadi omongan es kang tak tunggu Pripun? panjake rong kei belas kok nggih iya, ya Allah no. kei ono lho Mas Ngene di Loh. ngene tempel langsung semangat. Nang aku? Heeh. lah aku Alhamdulillah. Heeh ya. Sawer. ora uman kei lah Ino. lah gak joget sampean yo ora joget Anu. lah lapo gak joget Agane. Mbak Ese ngono ta ya Allah nggih ya wis Mbak Ese ngono ge sampean ya ya wis ayo Mbak maju Mbak Alon-alon, Mbah. Semangat, Mbah. semangat Mbak Semangat, Mbah. Oke. kangen iki Yo. bisa mari Oh, yen sliramu
Cak Sukri, mana suaranya? Oke. Oke, nyumar gularas lo iki. Asli, Dik. Asli lo, Mas. Nah, Ayo, Mas. ayo Dik digoyang, Dik. Oh. Trit. Oh. Asik tuh. Ngono lapa to, Dik? Oh, enak kita lo. Dewi lo Dik sami ati enak ngono le. Paling kok padha karo aku. Studio R lo iki. Heri Wijaya. Mas opo wis lali sliramu? Ora, Dik. Dek semua yang dolan karo aku. Pancen wis suwi ora tau ketemu. Oh, gak belas, Dik. Wis sak mesine kok lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Terus Jogetan tetemengan karo aku. asik. Hati yo tolong kangenku kangenmu. Balik eling nalika iku. Sepi rasane waktu biyen ucul dhewe. Terima kasih, Bos. Terus eling kancane. Zaman semono waktu dolan rame-rame. Guyub rukun seneng atine. Asik. Kenang ateng rebron siji. Jadi Sak dulet kanggo tombo kangen iki. Rasa samimpi turung putu tangi. Rasa kangen wis bisa mari. yo sedang kembali bergoyang polo masih bersama Numargo Alaras juga Eri Wijaya Salma Multimedia. Mas, apa Oh, iya. wis lali sliramu, Mas? Aduh, aduh, aduh. Adek semono yen dolan karo aku. Asik. Pancen wis suwe ora tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas, Semangat, Mbak. saiki ketemu. Tuh. Jogetan Yo, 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 yo. Dadi yo tambah kangenku. Semangat yo, Mbak ya. Balik eleng nalika iku. Semangat Mbak nek nyawer. Semangat, Mbak. Waktu biyen ucul dhewe. Lagu terus eling kancane. Asik. Zaman semono yen dolan rame-rame. Guyub rukun seneng atine. Cerit. Isik kuat tambah. Isi, Mbak. Semangat, Mbak. Semangat, Mbak. Semangat, Mbak. Ser, Mbak. Kayak ono Semangat, panjae cek Mbak. muni. Kayak panjae cek muni. Pokoknya Nek. semangat. Duh, Di- tenang. Tenang, Mbak. Semangat, Tenang, Mbak. Mbak. Heeh. Wis to. Wis to, Mbak. Iso suwe, Mbak, nek sebelum semangat. Ane kupo ya sedilu. Iya. Tiwas bayar. Koyok to apa? Kaya wong dangdutan Eh, lho, ngono Dik. kok, Dak. Iya, iya. Delok gong yu. Giyupno panasen kok. Mas gelang anting Yo. ali-ali. Sakule kanggo tombol
semangat iso suwi mbah ada digupoi kacane sedilut